kalung disingitno gelange kualat membayar TPQ saulan 10.000 nunggak terus nganti gurune bingung le arep mulang ora ana sepidole ora ana kapure mudrijine ora kena nggo nulis padahal ngulang TPQ kudu nulis akhirnya gurune ngakali jadi muridnya arep mulih anak-anak tolong nanti dibaca di depan orang tuanya ya Pak Ustadz Mbak Fathah ba ya Fathah ya ro Fathah ro ba ya ro bocah pinter mulai tekan ngomah ya diwaca tenan Bu mau diulangi Pak Ustadz dibaca sayang dibaca gimana Pak Ustadz ngulangi Mbak Fathah ba ya Fathah ya ro Fathah ro ba ya ro makdek ibu ya krasa wong duwe utang ngibune moh kalah wong biyen ya tau ngaji lah piye le mbayar to le wong ra ndek dhuwit sesuk anake arep budal ngaji iki diulangi karo ibune engko waca ya le ya nang ngarepe ustadmu ibu rong ndek dhuwit diwaca ya nggih Bu sin fathah sa ba fathah ba ro fathah ro sabaro diwaca tenan nang ngarepe gurune lah gurune rak mikir sabar sedina rong dina lah nek terus-terusan ya ora iso mulang wis gelem anake kon ngaji ning kene ya kudu tanggung jawab mbok piye carane adol pitik apa adol ndok apa piye kono akhire bocah arep mulih diulangi neh ambek gurune engko waca le nang ngarepe wong tuamu alif doma u sin fathah sa ha fathah ha usaha ibuke ya usaha apa neh wong blonjoe utang kok sing penting anake ngaji wis mbok piye carane nek gurumu ndek dhuwit ya kon bayari gurumu sik anake arep budal ngaji iki diulangi wacana gurumu tok fathah to ro fathah ro qaf fathah ko toroko lho gurune dikongkon torok diwaca tenan yang gurune ya nesu to gurune wis mulang ra ono bayarane malah dikongkon torok nesu gurune le iki arep mulih engko waca nang gone wong tuamu Pak Ustadz ki ora bayaran malah dikongkon torok iki waca sing banter membat kama tapat kata mendomamu akhirnya pripun nasib TPQ nasibnya ya bak domabu yak fat kaya rok fat karo buyaro surat TPQ-nan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi 'allamal Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu munzilul Qur'an. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul mu'jizati wal Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man uhiyal Qur'an Sayyidina wa maulana Muhammadin alladhi kana khuluquhul Qur'an
wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bil Qur'an. Amma ba'du. Ulama anal kurama wonten ngarsanipun sagunging para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang tuhu kinabekten, ingkang winantu ing pahormatan Kepala TPQ Nurul Amin saha ustadz lan ustadzahipun, pengurus-pengurusipun, donatur-donaturipun, wali-wali santrinipun, sedaya ingkang kita hormati, panitia kabiyantu tim keamanan saking TNI Polri, spesial sahabat-sahabat Banser ingkang kita tresnani, kita banggaaken, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, seluruh jamaah ingkang sanget kula hormati, kula dongaake mugi-mugi pinaringan panjang umur, sehat walafiat fi taatillah. Mugi-mugi Islame tambah mantep, imane tambah kuat, akhlake tambah mulya, takwane tambah sempurna, ibadahe tambah istiqomah, uripe tambah barokah. Mugi-mugi kagolong jumlahipun umat ijabah ingkang nampi syafaatipun Kanjeng Nabi, nampi rahmat saha ridhanipun Gusti Allah, selamat bejo mulya bahagia donya akhirat. Nyuwun pangestu lan doaipun khususe kagem para santri, putra dan putri TPQ Nurul Amin, khususe engkang dipun syukuri, dipun khatami le ngaji Quran. Mugi-mugi estu-estu dados generasi engkang Qur'ani, amin Allahumma. Dados qurrata a'yun dzurriyyatan thayyibah sholihin sholihat, amin Allahumma. Kula nderek pesen utamine dateng wali santri, sampun ngantos kagungan anggepan bilih putra putrine sampun khatam le ngaji Quran. Senaosa dinten menika dipun syukuri, dipun khatami, panjenengan ampun nganggep yen putra putrine sampun khatam, ning kedah nganggep putra putrine nembe khatam le ngaji Quran. Sampun khatam kalih nembe khatam niku sami napa beda? Jelas beda. Sampun khatam niku tegese wis khatam. Yen nembe khatam niku tegese lagi khatam. Yen sampun khatam niku kesane sampun rumaos cekap, boten butuh tambahan melih, soale dianggep sampun. Benten kalih nembe khatam, lagi khatam niku artosipun tesih betahaken tambahan-tambahan lan tambahan. Padha kalih ngaten, panjenengan nggadah duit
sampun 5 juta, kalih panjenengan gadah duit nembe 500 juta. Milih pundi? Yen rumaos duwite sampun 5 juta niku pun rumaos kathah, kadose pun boten butuh tambahan melih. Duitku wis 5 juta. Beda karo nembe 500 juta. Duitku nembe 500 juta, lagi 500 juta. Ada harapan tambah dan terus tambah. Bapak dan Ibu wali santri, demikian juga berat ringannya mendidik dan merawat anak niku nggih tergantung anggepan panjenengan. Panjenengan gadah anak sampun kalih niku rasane abot. Anakku wis loro, wis ngentekke biaya akeh, wis megelne utek, wis kesel leh ku ngrumat leh ku ndidik. Sampun beda meleh yen anakku nembe 14. Enteng niku. Tambah selusin melih tesih sanggup. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga putra putrine sak wong tuane sak keluargane pun dadosaken Allah min ahlil Quran. Paling boten qari'ul Quran, jadi pembaca Al-Quran. Amin Allahumma. Soalnya ngaten, banyak di antara kita yang sesungguhnya belum bisa membaca Al-Quran, baru bisa membunyikan Al-Quran. Kathah sing dereng saged maos Al-Quran, nembe saged ngunekke Al-Quran. Napa bedane maos kalih ngunek? Apa bedanya membaca dengan membunyikan? Para jamaah, kalau membunyikan, ngunekke itu memindah dari tulisan ke ucapan, mindah saking tulisan ke ucapan, niku namine ngunekke. Lah yen maos membaca itu memindah dari tulisan ke ucapan disertai pemahaman. Boten namung mindah saking tulisan dateng ucapan mawon, ning disertai pemahaman, paham karepe, ngertos maknane. Nun sewu, selama ini panjenengan yen dateng Al-Qur'an niku sampun ngertos maknane napa dereng? Faham karepe napa mboten? Niku namine dereng maos, nembe ngunekke. Halo? Padahal di antara fungsinya Al-Quran itu sebagai bacaan untuk dibaca. Innahu laqur'anun karimun fi kitabim maknun. Laqur'anun karimun iki al-hadir dhihnan, bacaan yang mulia. Jadi Al-Quran itu bacaan untuk dibaca, bukan sekedar dibunyikan, tapi dibaca. Namanya membaca itu faham maksudnya, ngerti maknane. Para jamaah,
Fungsi utama Al-Quran itu ada 3. Panjenengan sampun apal ayate, biasane diwaos nalika wulan Ramadan nika. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Lemu nyauti Allah kaya wong sambat kok kayak utang. Semangat dong. Lah kalau panas harusnya lebih semangat dong. Pokoknya kalau penjenengan semangat, aku juga semangat. Insya Allah ngajinya agak lama. Tapi lek penjenengan boten semangat, maaf, aku juga nggak semangat dan aku ngaji sebentar aja. Tahu nggak? Aku kesini itu demi kamu. Tapi kamunya cuek ke aku. Dilanjut. Al-Quran itu fungsinya 3. 1. Hudal linnas, petunjuk global bagi manusia. 2. Wabayyinatim minal huda, penjelasan rinci tentang petunjuk tadi. 3. Wal furqan, pembeda antara yang baik dengan yang buruk, yang benar dengan yang salah, yang lurus dengan yang bengkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Al-Quran itu sebagai petunjuk, penjelas dan pembeda. Al-Quran adalah landasan ideologis, Al-Quran adalah landasan konstitusional, Al-Quran adalah landasan operasional. Dalam hidup kita, Al-Quran itu menjadi SOP, standar operasional prosedural. Understand? Pokoknya orang ngerti ya ben pokok jawab yes ngono lho, tak baleni. Al-Quran adalah standar operasional prosedural. Understand? Lah ngono wes, pokok orang ngerti bene pokoknya yes. Ibarat orang melakukan perjalanan, kan hidup ini perjalanan, betul? Kurang semangat. Hidup ini kan perjalanan, betul? Kita ini makhluk pengembara yang terus melakukan perjalanan. Dulu kita mengembara, melakukan perjalanan di alam azali. Berapa lama? Hanya Allah yang tahu. Kemudian kita pindah mengembara, melakukan perjalanan di alam roh. Berapa lama? Hanya Allah yang tahu. Kemudian pindah lagi mengembara, melakukan perjalanan di alam rahim atau alam kandungan. Rata-rata 9 bulan lebih sekian hari. Pindah lagi melakukan perjalanan, mengembara sekarang ini di alam dunia. Rata-rata 60 sampai 70 tahun. Halo. Yen patokan yuswane Kanjeng Nabi 63 tahun. Mula penjenengan sing umure wis swidak loro tahun, punjul 11 wulan 3 minggu. Berarti kantun pinten? Seminggu wis kepotong setengah hari. Halo. Habis ini kita menempuh perjalanan lagi ke alam kubur. Masa jenengan mboten pengen jalan-jalan mriko? Namanya pengembara. Halo? Suatu saat pasti akan pulang. Betul? Gak ada orang yang selamanya di dunia, karena di dunia hanya mengembara. Suatu saat pasti akan pulang. Sehingga orang yang selesai mengembara di alam dunia disebut berpulang ke rahmatullah. Betul? Telah berpulang ke rahmatullah. Bapak Kepala Desa, desane napa nih? Podosoko. Namanya berpulang ke rahmatullah karena pengembaraannya sudah selesai. Nah, ibarat orang melakukan perjalanan, Al-Quran itu sebagai GPS.
GPS orang ngerti, Google Map orang ngerti pisan. Ya Allah, ki desa apa ya sakjane ya? Tasik masuk wilayah Indonesia toh? Nah iya, dipasang di dashboard mobil bukan hanya sebagai gengsi, tapi harus menjadi fungsi. Orang menggo gaya-gayanan, tapi sebagai penunjuk jalan. Kalau kita ingin menuju ke satu tempat, kita tinggal tulis alamat, akan sampai dengan tepat dan selamat. Itu Al-Quran. Cara wong lunga numpak kendaraan, Quran niku rambu-rambu lalu lintas. Wong lunga numpak kendaraan kudu ngerti rambu-rambu. Oh nek tandang ngene iki ora oleh balik, ora entuk puter balik. Iki ana tandang ngene ora entuk nyalip. Iki ana tandang ngene ora entuk parkir. Minimal harus ngerti arti dari 3 lampu. Lampu hijau, lampu kuning dan lampu merah. Wong Islam kudu ngerti. Ki lampu hijau, ki lampu kuning, ki lampu merah. Lampu hijau perintah jalan, lampu kuning peringatan dan perhatian, hati-hati dan waspada. Lampu merah larangan, stop. Wong Islam kudu ngerti lah, sakniki kathah wong sing uripe ora ngerti rambu-rambu. Lampu merah diterobos ae. Mbok ora dirungokne kok. Ngerasani kuwi lampu hijau apa lampu merah. Ngomeli bojo lampu hijau apa lampu merah. Lah kok mbok terobos. Pengajian sregep, muslimatan sregep, yasinan sregep, ning nyelatu bojo ya sregep wonten mboten? Wonge teko, aku ngerti kok. Saiki wonge nganggo kudung ireng. Lampu merah diterobos wae. Lo lampu kuning itu hati-hati dan waspada. Wayah lampu kuning malah muter-muter neng perapatan. Banyak orang yang nggak peka menghadapi peringatan saking Gusti Allah. Lampu hijau jalan. Saiki akeh wong sing do ndablek. Lampu hijau ora gelem jalan. Nganti kendaraan burine leh ngunekke klakson tot. Kae sama nek krungu azan subuh kae lampu abang apa lampu hijau? As-salatu khairum minan naum. Lah kok do kelon? Jalan lampu hijau kok. Lho kuwi tandane wong sing wis iso maca Al-Qur'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, pembaca Al-Quran itu bukan hanya dari kalangan manusia, ada pembaca Al-Quran dari kalangan malaikat. Sinten? Malaikat Israfil. Sampeyan ngertine malaikat Israfil kuwi tugase meniup sangkakala. Jare wong-wong trompet kuwi yen trompete disebul tandane kiamat. Kula nate ditangleti tiyang. Lah sakniki trompete malaikat Israfil sampun disebul napa dereng? Ya tak jawab dereng. Nek wis disebul kuwi kiamat. Ngono ku wonge isih takon melih. Lah yen ngoten sakniki Israfil gaweane napa? Rak nganggur. Nggih kula jawab, ora nganggur. Lha terus napa? Ngresiki trompete. Kersane mboten teyengen. Lha mangke nek teyengen wayah ana instruksi kiamat kan nyebul gek muni seprapat. Mosok kiamat meng seprapat. Akhire wonge kula jelaske trompete Israfil durung disebul ning saiki wis dimut. Estu wong dhisik gawe trompet timbang malaikat Israfil. Trompet pun didamel kalih Allah 500 tahun
baru malaikat Israfil petugas peniupnya didamel. Begitu Israfil dadi langsung didhawuhi Allah, Israfil dalem iki tugasmu ngemut iki. Kon nek wis tak perintah disebul, nggih, saiki gek ndang dimut, siap. Langsung dimut. Israfil ki wis ngemut saiki. Mula sampean sing kathah ndonga muga-muga Israfil ora watuk. Lha kok nek watuk Magelang ngulon kukut entek ludes Jawa Timur aman. Lho kan madepe ngulon. Israfil itu pembaca Quran dari kalangan malaikat, bahkan di surga ada pembaca Al-Quran petugas surga. Bapak Ibu ojo rame-rame benjang panjenengan yen sida mlebu swarga. Nek sida apa ora? Ya muga-muga. Niku mangke tiap hari Jumat itu ada agenda perjamuan kalian Gusti Allah. Berjumpa langsung dengan Allah, bisa memandang Allah, dan itu adalah kenikmatan paling indah di surga. Terus kok Gusti Allah pidato, digawe acara seremonial, MC-ne malaikat Jibril. Kowe modelmu kok kaya ora ngandel ngono diomong. Sok mben titeni to nek sidono swarga. MC-ne malaikat Jibril. Terus qori'e Nabi Dawud alaihi salam. Mangke sing diwaos Nabi Dawud ten swarga niku nggih Al-Qur'an. Najan Nabi Dawud dipun paringi kitab suci Zabur. Ning ten swarga benjang sing diwaca mboten Zabur, sing diwaca Al-Qur'an. Nabi Dawud nek empun maca Quran niku Bu, suaranya merdu. Seluruh penduduk surga hanyut terenyuh mendengar lantunan-lantunan ayat Quran dari Nabi Dawud alaihi salam. Sujudnya malaikat pun terusik. Memang Nabi Dawud niku salah satu mukjizate kan suara. Suara Nabi Dawud niku indah, merdu. Sehingga qori'ah vokal-vokal niku nek pengen suarane apik kan tawasule ten Nabi Dawud alaihi salam. Ana dongane Allahumma ahsin sauti kama ahsanta ala nabiyika Dawud alaihi salam. Ya Allah, baguskan suaraku, merdukan suaraku, indahkan suaraku sebagaimana engkau menjadikan bagus, indah dan merdu suara Nabi Dawud alaihi salam. Iki donga untuk memerdukan, mengindahkan, membaguskan suara ning khusus kanggo wong sing wis duwe modal suara apik. Lah nek suaramu jebrak ngono kuwi ya mbok najan maca donga iki ya tetep jebrak wae. Halo? Bukan hanya merdu, suara Nabi Dawud itu dahsyat. Misalnya Nabi Dawud iki yang mriki maca takbir Allahu Akbar iki dirungokke ndugi Semarang mriko kepireng. Suara Nabi Dawud itu. Nabi Dawud lenggah dan ngandhape wit. Kok ana petite wit ki ana manuk. Nabi Dawud kok pengen karo manuk kuwi. Ngono ku trimo ming dehem. Manuk plok ceblok. Untunge ibu-ibu ra duwe donga kuwi. Wah cara ibu-ibu duwe ya bahaya. Simpangan karo wong lanang terus dehem manuke ceblok. Ya Allah. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, pembaca Al-Quran itu mempunyai kedudukan istimewa di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi ta'ala ahlan fil ard. Kanjeng Nabi dawuh, sesungguhnya Allah punya keluarga di bumi. Keluarga niki mboten artosipun hubungan pertalian darah, mboten. Keluarga dalam arti majazi, diperhatikan, disayangi, dicintai, dimuliakan. Faman yarju liqa Allah falyukrim ahlahu. Siapa yang ingin berjumpa Allah dalam keadaan dirahmati, diridhoi, hendaklah dia
memuliakan keluarganya Allah. Para sahabat bertanya, hal lillahi ahlun fil ard, apakah Allah punya keluarga di bumi? Na'am, lillahi ahlun fil ard, iya, Allah punya keluarga di bumi. Manhum, mereka siapa? Ahlullah humul ladzina yaqra'una al-Qur'an ghuduwwan wa 'ashiyya. Keluargane Allah kuwi wong-wong sing ahli maca Al-Qur'an, wong-wong sing do sregep maca Al-Qur'an. Terus Kanjeng Nabi neruske dawuhe kelawan sumpah, wallahi man akramahum akramahullah. Demi Allah, siapa yang memuliakan keluarga Allah, maka dia akan dimuliakan oleh Allah. Wa man ahanahum ahanahullah. Siapa yang meremehkan keluarga Allah, para pembaca Al-Qur'an, maka dia juga akan diremehkan oleh Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, wong maca Quran niku persasat omong-omongan karo Gusti Allah. Lho Kanjeng Nabi sing ngendika, man arada ayyatakallama ma'allah falyaqra'il Qur'an. Sapa wonge kepingin iso omong-omongan karo Gusti Allah, carane maca Quran. Jadi maca Quran niku persasat omong-omongan karo Gusti Allah. Lha wong kok iso omong-omongan karo Gusti Allah enggak keren. Ning ngene iki ya ming kiasan, Bu. Engko pas sampean lagi maca Quran terus anake nimbali, Bu, sik ta, Ibu sik omong-omongan karo Gusti Allah iki lho. Ya aja ngono. Mbah ra digatekke kok. Leh, wong sing sering omong-omongan niku berarti orang dekat. Orang dalam berarti. Sapa sing paling sering omong-omongan karo Pak Bupati? Ya orang dekatnya Bupati, betul? Berarti dia orang dalam. Sapa sing paling sering omong-omongan karo Pak Presiden? Ya orang dekatnya Presiden, berarti dia orang dalam. Sapa sing paling sering omong-omongan karo Gusti Allah? Orang dekatnya Allah, berarti orang dalam. Sapa kuwi? Wong sing sregep maca Al-Qur'an, wong jero. Mulane wong sing ahli maca Quran niku benjang ten akhirat, ora usah bingung-bingung madosi alamat swarga. Nembe tangi saking alam barzah, mpun nangsal Sherlock. Dijemput karo panitia, dituntun tekan swarga, penak bari ngetutke. Katik sampean kan ora patek pengalaman daerah kono. Lha iki ana sing jemput. Bu, ya Allah, ra diurus aku. Pengen keluargane barokah napa mboten? Pengen keluargane bahagia napa mboten? Pengen putra putrine ahli Quran sholih sholihah napa mboten? Lah kuwi ana jamune. Kok beras kencur? Jamune ya Quran. Quran, jadikan Quran itu sebagai bagian dari keluarga. Loh, apa hubungannya toh? Quran kalau ndadekno keluarga tentrem bahagia, ngeten. Tak urut niki kula sampaikan ten pundi-pundi. Keluarga itu terbentuk dari dua pilar utama, namanya suami dan istri. Betul? Betul? Lah, suami kuwi wong, istri kuwi ya wong. Berarti keluarga ki kumpulane, keluarga ki wong petuk. Lah wong iki sing teko rak wong kabeh to. Nah, wong kuwi asline kuburan. Lho nggih. Dadi mburi kula sing lenggah kursi niki kuburan kabeh. Klambi putih niki ya kuburan, jas ijo ki ya kuburan, ki kuburan. Ki sing kosidahan mau ya kuburan kabeh. Sing nang ngarepku iki ya kuburan, tukang syutinge iki ya kae tukang son kae ya. Lah sing ceramah iki ya heeh. Lho sampean ora percaya yen wong kuwi asline kuburan. Aku tekok dijawab, sampean nate dahar daging sapi napa mboten? Nate. Oh itu berarti wis ana sapi mati dikubur napa teng sampean.
Lho masa sing sampean pangan wis sapi urip. Ana sapi mati dikubur nang weteng sampean. Berarti sampean ki kuburan sapi. Nate mangan daging wedhus. Lah ya ku berarti kan wis ana wedhus mati dikubur nang weteng sampean. Berarti sampean ki ya kuburan sapi, kuburan wedhus, kuburan pitik, kuburan pindang. Malah saiki akeh wong doyan bekecot, kodok, nyambe. Hi. Wong kuwi asline kuburan. Ayo jawab. Wong lanang asline apa? Wong wedok kuwi asline. Lah wong lanang kok rabi wong wedok berarti kuburan ngerabi omong-omongan, berarti kuburan omong-omongan karo lungguh jejer, berarti kuburan lungguh jejer. Lho kok mangan bareng sak bojone berarti kuburan mangan bareng. Terus mlebu kamar pijet-pijetan kuwi berarti kuburan mijeti. Bar kuwi terus kelon berarti kuburan ngeloni. Diteruske wae yen kelon. Lho ngono ku suwe-suwe iso metu kuburan cilik. Lah kuburan cilik iki saya gede dipindhoni leh kelon. Ya metu kuburan cilik meneh. Mbuh kok ngono. Akhire sak omahe kadang ana kuburan 7. Kuburan 9. Lah kuburan kuwi sifate angker, medeni. Makane ora enek wong turu nang kuburan. Soale angker. Halo? Mergo wong kuwi mengandung kuburan. Mulane rata-rata wong iki kadang-kadang metu angkere. Aja kaget ana wong wedok petuk bojone dhewe iso girap-girap wedi. Sing lanang teko iso kaget, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mergo petuk apa? Bu, bojomu yang nuju nesu, kek raine abang, matane melorok, ra usah nggumun, kuwi bojomu pas metu grandonge. Bapak-bapak nggih ngoten. Ibuke kok pas wong lanang njaluk menange dhewe, ngekeki dhuwit ora tau akeh, ngene iki belanjani sithik, mangan ora enak, masa ora enak wong wedok disalah-salahke. Aku kurang ngalah piye dadi wong wedok, aku lek ndek pendapat ora tau digawe, tapi nek usulane dhewe aku kudu manut. Seprono seprene kok dikongkon ngene wae. Ngono kuwi aja kaget Pak, bojomu pas metu mak lampire kuwi lho wonge sing keplok-keplok kuwi lho. Mangkane Kanjeng Nabi le pesen la taj'alu manazilakum kubura. Omahmu ya aja dadekke kuburan. Omah apa kuwi sing dadi kuburan? Ra tau dienggo maca Quran. Halo? Ibu dengerin aku apa terpesona memandang wajah aku? Ya Allah. Lah Bu, janji padha angkere. Sing lanang ra tau maca Quran, sing wedok ra tau maca Quran, padha angkere. Keluarga kuwi dadi keluarga kuburan. Lah angkere kuburan kuwi iso ilang lek dienggo maca Quran. Mboten percados. Cobi misalnya daerah sekitar mriki wonten kuburan sing terkenal angker. Ayo nggonono khataman Quran. Engko suwe-suwe angkere rak dadi ilang. Lah omah kuwi isine kan penghuni kubur kabeh to kuwi. Mbah ra nyaut tok. Mula angker kudu tukaran wae. Sak bojone gegeran. Kadang masalah sithik padu, masalah sithik gegeran. Wonten napa mboten? Lho ya, ora tau maca Quran kok kudu padu gegeran. Sing wedok ngomel, watak-watak, sing lanang nesu-nesu, ora usah kokean cangkem, tak suwek cangkemmu pisan. Sing wedok wani, suweken nek wani suweken, pengen tak odot sarungmu. Lho tentrem keng pundi wong omah isine meng suwek-suwekan karo odot-odotan. Ya Allah. Masya Allah.
Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Angkere kuburan kuwi ilang lek dinggo maca Quran. Lah wong sing mengandung kuburan niki angker, yen pengen ilang angkere kudu maca Al-Qur'an. Baleni wong sing mengandung kuburan kuwi angker, yen tetep angker keluarga ora bakal tentrem, ora bakal barokah. Angkere kudu ilang yen pengen tentrem, pengen barokah. Carane ngilangi kathah maca Quran niku pengapesan. Dadi yen wis kena Al-Qur'an, yen wis kena Al-Qur'an angkere ilang. Ngono lho Bu. Padha karo ana irung kok metu getihe wae. Apa jenenge? Mimisen. Kuwi yen urung ketemu pengapesane ya jeh mili terus getihe. Dijejeli gombal, tetep mili getihe. Jejeli kapas, tetep mili getihe. Wis to, dipasangi baut ukuran pas. Sek, tetep wae mili getihe. Bareng kena godhong suruh, seret mampet wong wis ketemu pengapesane. Tunggale ana bocah cilik kok rewel. Ana pengajian, ana ibu-ibu nggawa anak cilik, kok anake nangis. Nek karo ibune kok diseneni, menengo ngene iki lho, ibu isin ngene iki. Tambah banter, apa maneh nganggo dicethoti. Ayo ora meneng. Tambah banter, urung ketemu pengapesane. Pengen meneng jejeli pentil. Diterogohne diodos jejelke. Asale meneng. Mula bocah cilik kok rewel jejelono. Lah itu juga berlaku kanggo bapake. Bapake kok rewel jejelono. Bapak-bapak pangapunten, ana wong wedok kok cerewet banget. Iki pengumuman ya, bapak-bapak sing duwe bojo cerewet. Hati-hati, Pak. Bojo cerewet niku ora kena dituturi, Pak. Dituturi malah banter. Lho nggih. Padahal bojo nek cerewet niku dosane gedhe, Pak. Mergo wong wedok wani karo wong lanang. Dosane gede. Lah dosane wong wedok tanggungane sing lanang. Mula sing duwe bojo cerewet kudu hati-hati saestu. Bojo kok ngomel wetek-wetek aja dituturi, Pak, malah banter. Mergo wong wedok cerewet iki kaya gudheg. Nek dikukur malah merembet tekan dindi. Lah piye? Sapa ngomong dongake mati? Jalukke ngapura nyang Gusti Allah, terus sampeyan meneng wae, Pak. Meneng wae diterima. Wong lanang diomeli bojo kok sabar nrimo ikhlas, kuwi entuk ganjaran padha karo ganjarane Nabi Ayub plus iktikaf nang Masjid Nabawi Madinah. Ngono, wedok kok watak-watak, wong lanang lungguh plek nawaitul i'tikafa fi Masjidin Nabawi lillahi taala. Entenono nganti baterainé telas. Engko yen wis baterainé entek mandeg grek, bapak jawab sidik mawon, shadaqallahul azim. Lah wong wedok cerewet kadek dituturi malah banter, ora petuk pengapesane. Pengen meneng templek ana dhuwit. Tempeli dhuwit plek enggak terus sepi. Sepi ya. Tunggale wong wedok ngambek niku, nek wis kadung gondok mlakune kan ketara, Pak. Seringkut, sledot, sentiet. Seringkut, sledot, sentiet. Biasanya terus mlebu kamar, lawang ditutup, jebret. Terus mengkurep blek sek. Gayane wong wedok ngambek iki mengkurep ngono. Lah wong wedok nek wis kadung mengkurep kuwi cutik-cutikane angel. Cutik nggopo wis ora iso mlumah. Mbok dicutik nganggo linggis lho ora iso mlumah. Apa meneh linggis mundhek kuwi.
Wong wedok cerdas, wong lanang cerdas ya ora usah bingung golek alat cutik. Kowe nang ngetokno dhuwit, klelerno no pinggire ngono ae. Tinggal no ruang tamu nang lungguh. Kontenono kira-kira 10 menit terus ana wong kelemer liwat ngarepe wong lanang gaweke teh apa piye ya melumah-melumah dhewe. Lah terus piye karepe? Loh, iya ya. Quran kuwi ndadekke mulya. Mangkane wong tuwa duwe anak kok iso maca Quran, insyaallah wong tuane mlebu swarga. Semua yang berkaitan dengan Al-Qur'an itu menjadi mulia. Ayo dibuktekne. Al-Qur'an diturunkan oleh Allah yang maha mulia. Ayo kabeh melu nyauti mulia, sing melu nyaut tak dongake 3 dina kas rezekine lancar. Akeh duwite. Akeh ibadahe. Akeh ganjarane. Akeh utange. Utang lakoni kebagusan. Ngono lho Bu. Nyaut nggih? Nyaut piye? Al-Qur'an diturunkan oleh Allah yang maha melalui lantaran malaikat Jibril, maka dari semua malaikat, malaikat Jibril adalah malaikat yang paling, karena membawa Al-Qur'an disampaikan kepada Nabi Muhammad, sehingga Nabi Muhammad menjadi nabi yang paling, diturunkannya pada bulan Ramadan, maka dari semua bulan Ramadan adalah bulan yang paling, karena diturunkan Al-Qur'an di dalamnya. Turunnya pada satu malam yang disebut Lailatul Qadar, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Maka dari semua malam yang ada di jagat semesta ini, Lailatul Qadar adalah malam yang paling, sehingga tempat manapun di muka bumi ini yang digunakan untuk mempelajari Al-Qur'an, untuk mengaji Al-Qur'an, maka tempat itu akan menjadi tempat yang paling, termasuk TPQ Nurul Amin ini adalah tempat yang paling. Orang tua yang mengarahkan anaknya untuk belajar Al-Qur'an akan menjadi orang tua yang paling. Nek sahriyae orang nunggak, nek bulanane ora nunggak. Soalnya nek kok wong tua ki ya Allah, bulanan bayar TPQ sawulan 10.000 le nunggak nganti 6 wulan urung bayar. Iki ana wong kudu ngeping. Duit nggo bayar TPQ ngajine anake eman. Gelang digedhek-gedhekke. Kalung disingitno gelange. Kualat. Membayar TPQ saulan 10.000 nunggak terus. Nganti gurune bingung lek arep mulang. Ora ana sepidole, ora ana kapure, mudrijine ora kena nggo nulis. Padahal ngulang TPQ kudu nulis. Akhirnya gurune ngakali. Jadi muridnya arep mulih, anak-anak tolong nanti dibaca di depan orang tuanya ya. Ya Pak Ustadz, Mbak Fatkah ba ya fatkah ya ro fatkah ro ba ya ro. Bocah pinter. Mulai tekan ngomah ya diwaca tenan. Bu mau diulangi Pak Ustadz. Dibaca sayang, dibaca. Gimana Pak Ustadz ngulangi? Pak fatkah ba ya fatkah ya ro fatkah ro ba ya ro. Makdek ibuke. Ya krasa wong duwe utang. Ngibune moh kalah wong biyen ya tau ngaji. Lah piye le mbayar to le wong ra ndek dhuwit. Sesuk anake arep budal ngaji iki diulangi karo ibune. Engko waca ya le ya nang ngarepe ustadmu. Ibu rong ndek dhuwit, diwaca ya.
nggih Bu. Sin fathah sa, ba fathah ba, ro fathah ro, sabaro. Diwaca tenan nang ngarepe gurune. Lah gurune rak mikir, sabar sedina rong dina. Lah nek terus-terusan ya ora iso mulang. Wis gelem anake kon ngaji ning kene ya kudu tanggung jawab, mbok piye carane? Adol pitik apa adol ndok apa piye kono? Akhire bocah arep mulai diulangi neh ambek gurune. Engko waca le nang ngarepe wong tuamu. Alif doma u sin fathah sa ha fathah ha usaha. Ibuke ya usaha apa neh, wong blonjoe utang kok. Sing penting anake ngaji. Wis mbok piye carane nek gurumu ndek dhuwit ya kon bayari gurumu sik. Anake arep budal ngaji iki diulangi. Wacana gurumu tok fathah to, ro fathah ro, qaf fathah ko, toroko. Lho gurune dikongkon torok. Diwaca tenan yang gurune ya nesu to gurune. Wis mulang rano bayarane malah dikongkon torok, nesu gurune. Le iki arep mulih ya engko waca nang gone wong tuamu. Pak Ustaz iki ora bayaran malah dikongkon torok. Iki waca sing banter, membat kama, tafat kata, memdomamu. Akhirnya pripun nasibe TPK? Nasibe ya bak domabu, yak fat kaya, rok fat karo, buyaro. Wis ora TPK-TPK-nan. Lah terus lho. Piye karepe? Wis sejam lho iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, semua yang berkaitan dengan Al-Quran menjadi mulia dan Quran itu mukjizat. Coba di antara mukjizat Quran yang setebal itu 30 juz 114 surat bisa dihafal di luar kepala seluruhnya tanpa terlewatkan satu huruf pun. Padahal ayatnya akeh sing mirip-mirip lho Bu. Wis to Bu, ora nek udan, sama nek gupuh engko malah udan. Kaya ora tau diudani ae. Halo. Lanjut mboten? Wong nek mboten percados Quran niku mukjizat niku berarti ya rondok pekok. Cobi to dipenggalih. Semonten kandele lho Bu. 30 juz 114 surat niku iso diapalke sedaya. Mboten nenten sing kliwatan sak huruf-huruf apa. Mboten nenten Bu ten donya niki kitab utawa buku sing ukurane sepadha Quran sing saged diapalke utuh sedaya sak huruf-hurupa mboten nenten sing keliwatan ning Quran saged. Mula ten pundi-pundi banyak diadakan musabaqah hifdzil Quran, lomba hafalan kitab suci Al-Quran. Ini kalau nggak ada campur tangan Allah nggak mungkin. Halo? Tanpa mengurangi rasa hormat kita kepada saudara kita yang beragama lain, kok belum pernah ada ya lomba hafalan kitab-kitab suci agama lain. Jenengan nanti pireng ono lomba hafalan kitab Injil, lomba hafalan kitab Weda, Tripitaka, utawa kitab wong Konghucu jenenge Sisu, Wijing. Halo? Ya karena memang nggak bisa dihafal utuh semuanya. Tapi nek Quran jajal to Bu dipikir sakmono akeh, sakmono kandele. Bahkan anak-anak kecil bisa hafal Quran. Banyak anak-anak umur 9 tahun, 10 tahun bisa hafal Quran 30 juz seluruhnya. Itu anak-anak umur 9 tahun, 10 tahun. Apa maneh anak-anak umur 57. Anak-anaknya guyu saiki. Kok malah ora hafal?
Halo? Bukan cuma anak-anak, orang yang tunanetra, punya keterbatasan penglihatan, dia nggak bisa ngelihat tapi bisa hafal Quran 30 juz seluruhnya tanpa terlewatkan satu huruf pun, padahal matanya nggak bisa melihat. Lah yang matanya melorok ning ngarepku iki, malah ora hafal. Kenapa? Karena matamu. Sapa ngomong matamu dhewe? Sering kau gunakan untuk mentelengi HP. Nggih napa nggih? Lek mantun maghrib kata pundi maca Quran karo tiktokan? Heeh, sok ning akhirat njaluk syafaate Samsung ambek Oppo kuwi. Mula ngapunten nggih, aku sakjane kepengin lenggah kursi ning panas. Wong panitia ki ya sentimen kok. Lah wis ngerti aku sing ceramah malah kursine disentrongke srengenge. Modele kowe iki pengen aku gosong ngono to? Lah sing kuwi lho ora ceramah kok adem nggone. Lho sing adem malah tukang sono. Ambek udut pisan. Ya Allah. Oh. Ya Allah. Lah iya ya. Lek wong kuwi saiki lek dijakno nggone Quran ki do abot. Manusia kalau diajak ke Quran, ke agama, ke ridha Allah, kuwi rumangsa abot. Mbok ora digatekke kok. Oke, sebelumnya kita infak keliling dulu ya. Nanti ini ada bagi-bagi sarungnya apa enggak ya? Ya, sarungnya cap. Wis pokok ingat Abah Anja, ingat sarung mangga. Wis sebelumnya mohon keikhlasan dari jamaah untuk berinfak kepada panitia buat pembinaan di TPQ Nurul Amin. Ibu tolong siapkan infak terbaiknya. Panjenengan berinfak untuk lembaga pendidikan Al-Quran, untuk anak-anak yang belajar Al-Quran. Mudah-mudahan ini menjadi wasilah panjenengan nanti mendapatkan syafaatnya Al-Quran. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala sallallahu alaihi sallallahu ala sallallahu alaihi ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam salawatullah. Ayo bareng-bareng. Sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri
بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير. Panitia ngaturaken matur suwun, ibu-ibu, bapak-bapak, infakipun panjenengan. Mugi-mugi Allah ingkang bales kelawan balesan langkung kathah langkung sae. Balesan kesaenan donya akhirat. Emeng 2000 leh muamin aja banter-banter. Wong kuwi nek diajak ten Quran, diajak kepada kebenaran ada 3 kelompok. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Dah itu aja. Jadi ada yang zalimul li nafsih, menganiaya diri sendiri. Ada yang muqtasid, mejono sedengan tengah-tengah. Ada yang sabiqum bil khairati biiznillah, cepat berbuat kebaikan dengan izin Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut mboten niki. Jadi kalau diajak menuju Al-Qur'an, menuju rahmat dan ridha Allah, menuju ke surga, ana sing zalimul li nafsih, zalim marang awake dhewe. Umpama wong mlaku ngono lambat. Napa, Bu? Napa? Lambat. Ana sing muqtasid, sedengan, cara mlaku ngoten standar. Napa, Bu? Masya Allah, standar. Ana sing sabiqum bil khairati biiznillah, cepat berbuat kebaikan dengan izin Allah, berarti sangat cepat. Bareng. Pertama lambat, kedua standar, ketiga sangat cepat. Ayo jenengan lek dijak ten gene agama termasuk sing pundi? Sangat cepat, standar napa lambat? Jenengan masuk sing lambat, standar napa sangat cepat? Tenane niki wau begitu ana infak keliling wau, jenengan lambat, standar napa sangat cepat? 2000, 50.000 napa 100.000? Lek sangat cepat iki 100.000. 20 tekan 50.000 standar. Di bawah 20.000 lambat. Jenengan termasuk sing pundi? Krungu azan kae, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuwi ana sing sangat cepat, ana sing standar, ana sing lambat. Jenengan masuk sing pundi? Halo? Mula kae iki barate wong mlaku, Bu. Wong Jawa duwe tembang judule dondong apa? Duku cilik ngandong apa? Melaku timik. Lho kok aneh to? Wong ditawani kon milih dondong apa salah? Ora milih dondong, ora milih salah, sing dipilih malah duku cilik. Ya ngono kuwi kelakuanmu. Dikon milih ngandong apa becak, ora milih ngandong, ora milih becak, lah kok malah melaku timik. Mula ibu tindak pasar ora pareng rewel, ora pareng derek. Mengko ibu kondur ngasto oleh-oleh kacang karo roti adik. Nek ngono ku ya apal. Nih, dalam hidup ini kita menghadapi 2 pilihan. Sangat cepat atau standar. Pilihane kuwi. Lho umume wong apa to ki desane kok lali kula?
Wong gelap, mulane gelap-gelap. Wong manunggal, gelap manunggal nggih. Wong manunggal ki lho, kon milih sangat cepat apa standar? Lho ora milih standar, ora milih sangat cepat, sing akeh malah lambat. Uripmu iki kon milih dondong apa salah? Mestine rak yo dondong. Salah rak ngono. Niki dondong ora, salah ora. Sing dipilih kok malah duku cilik-cilik. Cetop ora to iki? Emboh. Ngandong apa becak? Kudune rak yen ora ngandong ya becak. Lha iki ora milih ngandong, ora milih becak, sing dipilih malah mlaku timik. Mestine ngandong sangat cepat tenaga kuda. Utawa becak standar tenagane paklikmu. Loh nek ngandong kuwi kan tenaga kuda sangat cepat. Becak tenaga manusia standar. Harusnya itu yang dipilih. Lemalah melaku timik. Mula yen ibu tindak pasar ora pareng rewel, ora pareng derek. Kenek apa kok ora pareng derek? Ngrepoti, bingungke. Lah mlakune timik-timik kok ditinggal bengok-bengok, dinteni ora tekan-tekan. Kena apa mlakune kok timik-timik? Karena orientasinya bukan ridha Allah, orientasinya bukan akhirat, tujuannya bukan surga, sing digoleki ming kacang karo kuwi sing dipikirne mek departemen perbadokan. Mulane ana pengajian ya sik mangan lho kae. Wong kene petentengan kok kono. Ya kuwi sing mbok goleki ya ming kacang karo roti kuwi. Halo? Leh. Sampeyanku ditawani akhirat karo donya luwih milih ganjaran karo dhuwit milih kacang karo roti. Mbah ora paham ketoke kok. Paham mboten? Donya simbole bayaran, akhirat simbole ganjaran. Jenengan cara ken milih setunggal ngoten, milih ganjaran napa milih bayaran? Seneng pundi Bu? Gadah anak sing pinter golek ganjaran karo gadah anak sing pinter golek bayaran. Umpama jenengan ki duwe anak wadon ayu ngono, terus dilamar bocah lanang loro, bocahe padha baguse, ganteng, gagah, gede dhuwur, atletis, sehat, kuning kulite sak untu-untune. Sing siji bocahe pinter golek ganjaran, bocah pondokan apal Quran, akhlake sae, ning ra gablek dhuwit. Melarat. Sijine bocahe pinter golek bayaran. Wah kerja di perusahaan bonafit gajinya gede, sugih ning ora salat. Sampeyan pilih dadi mantu sing melarat napa sing sugih? Sing pinter golek ganjaran napa sing pinter golek bayaran? Para lambe-lambe lames sedaya ingkang kula hormati, halo? Wes saiki padha-padha ana undangan loro Bu. Dinane padha, wektune bareng ra entuk diwakilno. Kudu ditekani salah siji. Sijine undangan langsung teko Gusti Allah. Sing gelem mara entuk ganjaran 17 derajat salat jamaah. Sijine undangan teko caleg terpilih. Sing gelem mara entuk duit 1 juta. Jenengan milih 17 derajat napa duit 1 juta? Piye maksudnya?
Iki wis sejam setengah sayang. Lu kurang yang ngundang meneh. Mula pesenku anak-anake sampean iku kon ngaji sik. Aja kesusu kon nyambut gawe, aja kesusu kon kerja. Anak kalau masih usia belajar, lanjutkan belajarnya. Wah, anak seusia belajar diajari kerja. Ngapunten, supaya pinter mergawe, pinter kerjane, ora kangelan uripe, ben gampang golek sandang pangane. Bocah ngono kuwi sugih urung karuan, goblok mesti.